Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing perspo kados pundi pawartosipun? Sedaya sami sehat nggih, sami semangat. Nggih, sugeng enjing langsung sugeng pepanggihan malih kalian Bu Monika wonten ing pembelajaran basa Jawa. Saderengipun Ibu wiwiti, sumangga dedonga miturut kapitayan ugi kapitadosanipun sedaya. Dedonga sumangga. Donga paripurna. Nggih, minggu wingi Ibu sampun njlentrehaken babagan jenising pariwara nggih, pengertian pariwara lan jenising pariwara. Lah samenika Ibu badhe nglajengaken materi. Ananging Ibu badhe ngemotaken samangke bibar mirsani video menika ampun supe presensi nggih wonten ing Google Classroom nggih. Lajeng Ibu badhe nyuwun pirsa sinten ing ngriki ingkang sampun mbiyantu tiyang sepuhipun, sudah membantu orang tua, sinten kemawon. Lah wonten ing pandemi kados ngeten, Ibu ngemotaken ampun dolan-dolan rumiyin nggih, sakmenika kedah njagi kesehatan, kedah njagi lingkungan supayane sedaya sehat lan pandemi enggal purna nggih. Nggih, Ibu lajengaken materi. Isih kalingan ora, apa kuwi pariwara? Pariwara utawa iklan yaiku pawarta pesenan kanggo ngajak utawi mbujuk wong akeh supaya ketarik marang barang dagangan lan jasa kang ditawakake. Ingkang kala wingi Ibu sampun ngandharaken nggih. Lajeng menika wonten tuladhane pariwara. Menika wonten welas asiya marang sapada-pada lan jaganen lingkungan uripmu. Menika salah sawijining tuladha iklan non komersial nggih. Lajeng kepiye anggone nyeritakake isi pariwara? Anggone nyeritakake menika kedah runtut nggih, kedah runtut. Lajeng menawi wonten gambar utawi tulisan menika kedah dipun cariyosaken, dipun critakaken kanthi genep. Dadi yen para siswa menika ndamel cerita utawi ndamel isi pariwara menika kaya nggawe karangan cekak. Tuladhane kados pundi Bu? Menika wonten kepiye tuladhane nyeritakake isi pariwara? Lah menika wonten tuladhane kala wau iklan non komersial nggih. Lah niki dijlentrehaken kepiye to isine pariwara iku. Nah, salah sawijining cara kanggo njaga makhluk ing bumi mligine manuk kanthi menehi pangerten marang masyarakat babagan bedhil manuk. Iklan larangan bedhil manuk mau kanggo njaga satwa ampreh ora punah kabesmi dening manungsa. Dados menika iklan ajakan supayane wong-wong utawi manungsa menika boten sembarangan anggenipun bedhil manuk utawi satwa wonten ing lingkungan nggih. Lajeng nah menika wonten tuladhane iklan pendidikan ingkang kala wingi menika bebuka pendaftaran kepelatihan nembang. Menika isine apa to? Isine iklan iku mau apa? Nggih, kanggo mahasiswa aktif jurusan Bahasa dan Sastra Jawa semester setunggal utawi semester 3 Universitas Negeri Semarang. Sampun wonten bebuka pendaftaran kepelatihan nembang.
wiwit 1 Oktober 2012 ngantos gangsal Oktober 2012. Pendaftaran lumantar WhatsApp kanthi format nama, NIM, prodi, semester lan dipun kintun wonten ing nomoripun Agus Basuki. Tanggal wigati yaiku 6 Oktober 2012. Menika wonten malih tuladhane iklan non komersial menika njagi lingkungan sekolah. Isine apa to? Isine yaiku salah sawijining cara njaga lingkungan sekolah kanthi menehi pangerten marang warga sekolah supayane ora mbuwak sampah sembarangan lan bisa gotong royong reresik lingkungan sekolah. Nah, menika Ibu lajengaken nggih, menika ngancik ngaturaken pesen. Sinten ingkang sampun mangertos pesen menika menawi wonten ing basa Jawi menika asring dipun wastani menapa? Nggih. Wonten ing basa Jawi utawi wonten ing Jawi menika ngaturake pesen yaiku atur-atur. Nah, tembung atur-atur tegese ngongkon, mutus utawa ndhawuhi. Atur-atur biasane ditindakake kanthi lisan, dados menawi badhe wonten ingkang mantenan mbok menawi bapak ibu menika dipun aturi lisan utawi dipun aturi jargong kados ngeten nggih. Tujuane apa? Tujuane supaya ngundang pawongan ing acara kang dipangeti utawa dianakake. Nah, menika wonten tuladanipun atur-atur antarane Pak Lurah kalian Bu Basuki. Disimak nggih. Kula nuwun. Monggo. Oh, Pak Lurah. Monggo pinarak Pak Lurah. Inggih Bu, matur nuwun. Mekaten, Bu, badhe nyuwun pirsa, menapa Pak Basuki wonten dalem? Nyuwun pangapunten Pak Lurah, Pak Basuki nembe tindak dhateng rumah sakit besok Pak RT ingkang gerah. Wonten kersa menapa Pak Lurah? Mekaten Ibu, kula nyuwun titip pesen kagem Pak Basuki. Benjing dinten Senin dalu wanci jam 8 dalu Pak Basuki dipun aturi tindak dhateng kelurahan saperlu pepanggihan Selasa kliwonan. Oh, nggih Pak Lurah. Mangke menawi Pak Basuki sampun kondur, kula aturaken pesen saking Pak Lurah. Nggih matur nuwun Bu, menawi mekaten kula nyuwun pamit pareng. Monggo nderekaken Pak Lurah. Nah, menika tuladanipun atur-atur. Wonten malih menika. Nah, menika wonten malih contoh kasus. Bima didhawuhi Pak Sardi sowan menyang daleme Pak Lurah. Pak Sardi iku Pak Dene Bima. Pak Sardi duwe acara syukuran amarga putrane Mbak Nina wis kasil lulus dadi sarjana. Bima banjur diutus ngundang Pak Lurah supaya rawuh ing acara kasebut. Lajeng kados pundi menawi dipun damel dialog. Nah, menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten Bu Lurah. Wilujeng sonten Nak Bima. Kok kadingaran prene? Ana perlu apa, Nak? Kula badhe pinanggih Pak Lurah, Bu. Menapa Pak Lurah wonten dalem? Oh, Nak Bima goleki bapak to. Ya, bapak ana ing dalem. Lungguh ing kene Nak Bima, Ibu dak matur bapak dhisik ya. Nggih, Bu. Lho, kowe to, Bu?
Ana apa iki kok wayah sore mrene? Kepareng kula matur Pak Lurah, sowan kula mriki sepisan badhe silaturahmi. Kaping kalih kula matur Pak Lurah, kula dipun utus Pak Desardi bilih Pak Lurah dipun aturi rawuh wonten dalemipun Pak Desardi. Anggenipun ngaturi mbejing dinten Sabtu tanggal 28 Maret 2015 jam 11 enjing saperlu rawuhi adicara syukuran putranipun. Lah kuwi acara syukuran apa to, Bim? Menika acara syukuran bilih Mbak Nina putranipun Pak Desardi sampun lulus saking Fakultas Ekonomi Universitas Gadjah Mada. Oh, putrane Pak Sardi sing jenenge Nina kae to, Bim? Inggih, Pak. Ya, Bim, sesuk dina Setu dak teko ing acara syukurane Mbak Nina ing daleme Pak Sardi. Matur nuwun ya, Bim. Inggih, Pak. Kepareng matur Pak Lurah. Gegandengan wekdal sampun sonten, sampun cekap anggenipun kula matur. Kula ugi sampun pinanggih sae kalian panjenengan lan sampun ngaturake dawuhe Pak Sardi. Kula badhe nyuwun pamit. Lho, kok kesusu to, Bim? Nggih, Pak, sakmenika taksih kathah ingkang dereng kula aturi. Oh iya, Bim, hati-hati ning dalan. Inggih, Pak, matur nuwun. Nah, menika salah sawijining tuladaning dialog ingkang kala wau wonten. Nah, contoh kasusipun kados menika nggih. Lajeng menika wonten gladen. Gladen menika ingkang sepisan kira-kira apa to isine pariwara iki? Pariwara tresna bumi nandur wit-witan jaga lestarine bumi. Kira-kira kinten-kinten menika isinipun menapa? Mangke dipun serat wonten ing kolom komentar YouTube nggih. Ampun supe nyerat nama, nomor absen lan kelas. Nah, menika wonten tugas nggih ingkang sepisan buka Google Classroom. Lajeng buka soal latihan pada judul isi pesan atau pariwara. Lajeng kerjakan soal ing Google Classroom nggih. Wonten ing Google formulir menika. Lajeng soal menika paling lambat dipun kempalaken tanggal 1 November 2022 nggih. Nah, menawi sampun Ibu badhe menehi dudutan ingkang pertemuan dinten menika ingkang sepisan kala wau menawi badhe mangertosi isi pariwara menika kados pundi. Ingkang sepisan kedah napa? Kedah runtut nggih kala wau. Lajeng menika kedah menawi wonten gambar utawi tulisan kedah dipun serat genep utawi jangkep lengkap ngoten nggih. Lajeng kados damel kaya nggawe karangan cekak nggih. Lajeng menika ngaturake pesen menika menapa kala wau atur-atur nggih. Ibu bikak malih nggih. Nah, menika atur-atur menika tegese ngongkon ngutus utawa ndhawuhi. Atur-atur biasane ditindakake kanthi lesan. Nggih. Menawi wonten pitakenan sakmangke saged nyerat wonten ing Google Classroom supados Bu Monika kalian para siswa menika saged diskusi nggih. Jika semanten saking Ibu mbok pilih wonten kathah kekirangan Ibu nyuwun pangapunten nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.